rasane pahit tenang. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo macucu. Emanen paras bagusmu tak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapuntene saestu yen tering saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah sajar kahanane bubrah. Aku tetap setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Putra Bener kerja bareng BSS Audio, AI Creative Production, AI. Spesial buat para tamu semuanya. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu. Emanen paras bagusmu tak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapuntene saestu yen tering saged nuruti. Terima kasih Pak Po, Barokallah, lemah teles. Tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubrah. Aku tetap setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu. Tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubrah. Aku tetap setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Permintaan sabar sudah, terima kasih. Agak geser ke sini sayang, kembali ke tempat.